Dik. Turangga benik. Niku generasi-generasine Krida Manggala. Sapa neh to nek udu awake dhewe? Pripun Pak Bram? Lagu. Oh iya. Oh nggih, lagu. Sidene kono Bang Manjel. Bayarane akeh kok ngono. Yo. Lah iya. Ayo, Dok. Sidene kono Bang. Ayo, Dok, Cika, heeh. Yo, maju ana pemanggungan. Telu. Yo. Siji loro telu kon maju bareng sing loro kuwi. Ayo kuwi. Sing iki? Heeh, itu ora usah. Sing iki. Lho, ora usah piye lho, iki yo anggota lho. Yo anggota utakne sing gitu kae. Ngono, oleh ngomong mang kadaluwarsa. Ayo. Yo, siji loro telu. Ayo, Dok, Ica ya. Maju bareng. Oh, maju bareng. Ayo. Ayo. Ayo, yo. Ayo Mas, sepotono ben maju bareng, sepotono. Inggih wilujeng dalu Nduk Cahayu. Paring asma sinten? Cika. Mijil saking pundi? Saking Banguan Kedung Waru. Oh, Kedung Waru. Heeh. Diaturi setunggal lelagon nggih. Napa nderek? Iki aku duet apa dhewe ae? Dhewe ae. Dhewe ae. Aku tak anu ya, Mas. Apa? Anyang-anyang. Ayang-ayang. Oh iya, ayang-ayang. Kok anyang-anyang. Heeh. Sowan wonten ngarsa jeung andika sami. Diaturi sinarengan kuncine. Iya, kaya ngapa? Ayang-ayang Mas ya. Heeh. Ya. Sinarengan sowanipun Krida Manggala. Kaya ngapa? Ayang-ayang. Sesarengan Krida Manggala. Padang rasane adang segiting liyan hanya aku kowe laku katresnan kang mas wong sajang ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi Yen ko aku
Ayang-ayang sampun nggak mas? Sampun toh? Kok ora krasa? Apa? Kok ora krasa? Lah nah ya. Jan luar biasa. Sampun diaturi Mbak Ica nggih. Sampun. Matur sembah nuwun. Kepareng derek lenggah nggih. Heeh. Pripun to sampun samanta? Pak Bram? Oh sampun ya. Kaya ngapa to diaturi neh Jon bersama para joki-jokine Krita Manggala. Yo, kaya ngapa to diaturke sumangga. Ayo do, ya, ya, ya. Ayo dong, oh, ya, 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 ya. Ayo dong, ya, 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 Krita Manggala, oh, ya, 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 oh.
kuda wis anggepret lumayu nuju mangakan swara canggung angin kaya antar desa maco samati ayo do jaran pegon sing numpaki bocah wadon solahe tansah tanggon saya resep yen ditonton ayo kanca padha nonton jaranane mlayu ulon ayo sorak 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 hore
Kangenanku ngambara anembus mega Gedung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana nganti si Banjarina tadi tibi kidung takat saking santong tanah lubulungan kang rerambatan ngomong suara gerakan Rina wengi wewayangmu beda atiku Sika tirta saumpama kapan kaya aku bisa gagam lintang renggo hendae rembulan sambar kuwate ramono sampeyan sambar mengareng ana kan seneng Krito manggolanya Indonesia digoyang di Enjar kangenku ngambara anembus mega Gedung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana nganti si Banjarina tapi tibi kidung takat daging santong Rina wengi wewayangmu beda atiku yo ye Hadirka saumpama kapan kaya aku bisa gagam lintang renggo hendae rembulan sambar kuwate ramono sampeyan sekarang ana kan ora dipandang sumulo
Krida Manggala dipenake lo cah saka lagala daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen pikiran sokuru yen aman radonya tangan amarga tansah betul kowe betul kandamu sahayu tak tunggu-tunggu ora liya mong seliramu rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu sahayu soguya guyu lali anak lali yen burung tak trimo gantung setina rasane sepitu ngapak merakit guru numpak dokar mlakune ngelon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh bapak aduh biyung anakmu kaya wong gemblong kapan dikebareng pitulung kebacut alias kadung ngentekne sawah ngentekke kampung Krida Manggala gayenge kaya ngene lho Jo sing diriwanya Jawa Timur daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen pengiran yen aman radonya tangan amarga tansah betul kowe betul kandamu sahayu tak tunggu-tunggu ora liya mong seliramu rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu sahayu soguya guyu lali anak lali lali wayah lali pedung rasane wong lagi gandrung pilih warung apa pilih yen burung tak trimo gantung malarinya apa malarinya sedina
biyung anakmu kaya wong gemblung kapati keparing pitulung iwak cucut mlebut ning karung kebacut alias kadung ngentekne sawang ngentekne kampung Yeah.